Bro. Coba. Suarane koyo bledek lho. Ah. Kangen dengan dan kasmaran terus lanang wedok wis nyawiji jalu kuwi lanang istri kuwi wedok. Oh iya lanang wedok wis nyawiji terus lho. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus bocah nang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Terus saya cetok Arni. Terus samya mesem lan gumu itu sih orang mung sing lakoni tok sing mesem guyu sing nonton penggemare yo mesem gulu beniki siap karpet nggih gulo-gulo. Terus tanah kabendung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Sejati. Ya, terus pas gong tibane omak ndangdute. Ya, muga langgeng terus terus kene yo tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak. Nggo sapa? Gambar kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Wis ngakut. Kalih anu, kalih Pak Dodo. Kok iso? Lenten widodone kok. Oh iya widodo sing anu. Gawe lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Ha. Aku seorang kena binendung, ya gairah anak muda, ya iya kayak apa, ya pakai dangdute, ya rasa tresna, yuk
saiki di sini terjamin. Ya, Mbak. Sebelum beda-beda nih. Itu kali Bapak, Ibu sehat, lancar rezekine, sukses di Pak. Udah terus Pak. Oh alah untuk Coro foto sesarengan sambut kawiwitan teman-teman sekalian samya binah ing manah lego ing loro sumangkem patek pagani kuning Romo Soyu lumaksana kali repok sumangkem gumanten Kanjeng. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah pangestuné, Pak. Sehat, malas, bunga, senang, kami ini begini ya. Iya, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungai perkara apa, senengnya perkara apa, kowe kondo. Bunga ini amargi ditanggap kok, Pak. Ditanggap teng mriki Sing saged manggapi marem menghibur duduk masyarakat yang foto ada di bareng sini, karo terutama buat kedua temanten. Ah. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, Ah. kalian Paling terus ket sore bisa mau. laras Indonesia. Nah, Sampun. kampung. Belum Mbak Mantan kalau Mas Mantan itu nganteni kowe ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh. Nah, ya mau foto. Udah bawa dompet belum? Loh, duit gua apa? Lantur sing mirsani saged. Apa? Nek share foto ki bayar 50.000, Pak. Sadatan. Langge. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Wah, tanggal 1 juta. Mandi Ini uangnya ada di sini. Pak Yanto mergo penjaluke merah. Tenang kok pikir bedane ngono. penjaluke manten loro. So, Mbak Mantan karo Mas Mantan. Penjaluke beda kan. Yo, ngono kuwi lho. Beneran mboten, Mbak? Ora. Manten. Duit wis kok bingung aku ngeteni. Mbak. Amin ya Ayo karo Pak Allah. Yanto jaluk. Monggo Pak Mantan, Mas Mantan. Mari balik foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Bu. Oh, boleh. Bapak sama Ibu ini. Maksudnya Saya ngerti Duk, sing anggap kuwi sapa, ngono lho lah. tapi udane sesuk ae. Titik. Pak Dianto. Titik. Titik. Mergo usahane iki potong ayam. Saja. Kaya laro. Ya saiki menghibur masyarakat. Kalau di punyaku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam Oh, itu? Pak Dianto. Ya. Jagal.
nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Ya. Kok iya metu kewane tapi kan gede karo cilik. Oh, lek gede jagat. Jagat. Lek cilik beli jigil. Ora potong. Potong. Ya. Monggo Pak Yanto, Sobu Yayu. Amin. Nanti sudah Ya kono. Kudangane wong tua kene bareng-bareng di Tuku cakal panggung. mongso. Oke, ini Mbak Mantan sama Mantan namanya Sayangnya siapa? iki ditumprak. Mbak Nana namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Mas Ivan. Ivan. Mungkin Mbak Mantannya dulu enggak apa-apa. Sambil menunggu Bapak. Ayo, iya. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Iya bener. Iya. Malah gedemu karo mangan wedok malah gede kuwi to, Pak. Sehat parah. Ben, atimu seneng, atimu genah. Oh, Oke, iya. sampai. Kembang apa? Anut. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga Ya, coba kayak ngomong. bawa nopo mboten, Mbak? Ya bawa no. Sing niki mungkin tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak wong wis campursane wis muni iki jane ana pangundhut kok, Ken. Ora wes, Bos. Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Lindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora kembang iki kok kere-kere ra apa-apa. Iya. Mosok langsung musik kok ya ora. Iya, mboten. Bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sasakmu pokoknya pelok. Bawane sasakmu pokoknya pelok. Oh, ya. Mergo orang mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengin krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Sayu. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Nah, wonten. Iya. Nah. Mangga. Rindune mawon, Pak. Lindune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to, Ah. lah delalahe niku bawane kula dereng dereng siap. Terus? Rindune mawon. Ya, lindune apa? Lindune apa? Ya. Apa, Pak? Ya langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Ya. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Nggih, kowe ora matur nuwun karo Bapak. Wis akeh lagu lho kowe. Napa, Pak? Niku wau to. Mau sing gawe Bapak anom bejo kingkong. Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Yo, monggo loro segar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken. Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri. Waktu kembali kabar mekar merengi hati sampai sambiar cinta suci bukannya sopan koyak-koyak bersesikap sapa wae
kan luar biasa. Ya. Nduk Ken, Halo, Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Niki lho, Pak. Oh saiki no. Oh saiki yo gara-gara ya iya. Heeh, iya. Ya Allah. Ah. Oh, ngono. Ah, iki banget. Wah, panganku monggo tang diduwetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku yo ora roh, aku wong tuwek masalah takon. Oh, ayo diskoni musik, Mas. Mas. Yo, janokone duwe Jalaras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke to tak paringi maring Mbok Niken lawan Mas Ardi. Oh, iya. Ya, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku mau tak aturke karo Mbok Niken. Oh, iya. Yo, musiknya, Mas. Ya. Ya. Mas Ardi. Duluan, Pak. Ora piye-piye wis jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kamu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti tolak ora mangkat iki sing salah sapa cah loro kuwi? Saya muni yo, ora salah Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Masa nyalane bris? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal pamitku. Sampeyan iku dene. Aku wae sak kamu doang ya kalau. Ojo karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyanti. Pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo gone kurang. Pak mandok wis lho, Pak, Pak. Ora perkara wis karo ora. Sekali to, Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kek ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kae piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan Lagi kan. teko, Pak. Miskom, Pak, miskom. Masa yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Oh. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampeyan yo duwe pasangan lho, Pak. Sampeyan yo duwe butuwi lho. Iya ngerti. Sampeyan ketemu karo butuwi mek Hah? sak nyuk apa yo marem atine sampeyan. Sampeyan kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik tak omong sik jangkrik ngene. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas boleh musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe Pak, ora mergo Mas Ardi Wis. marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya monggo guyonan, gegojekan ngono lho. Yogane Dewi Jalaras ki wong turah-turah. Oh, iya. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih
Makasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Mula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa ndenek teng mriki, Pak? Oh, teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo, Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluki ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene udesene wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu do piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan masa kula bahasane nggih aku to, Mbak Pak. ngoten nggih. Oh. Pripun. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Di. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali niken pun pacaran apa dereng? Buh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi ki kok karo aku tak anggap ATM. Adik, ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, Weh. kita juga ATM. ATN ya apa? ATN Adik tapi nesunan. Wah iya. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh ngono. Dikek duit barang to mau? Nggih diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotangi ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki Apa Mbak Jung. tejane cilik-cilik ceriti? Iki grupe cah loro kuwi lho. Kuwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Nah, Yang yang ada di Hong Kong. di Den Haag Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi Nggih kok. lah niki pun makaping-kaping ya Pak. Oh iya, ya. Ya. Ya saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, bila Mas. Ngomong soben. Anu bos pitanala Mas. Puspitanala. Yes. Nah. Lho kowe Ardi mau apa Puspitanala? Apa di? Wow. Dereng iki Pak jane. Iya, Lah isomu apa? Kadek iki takon apalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Heeh ya. Kalih ngawur sithik Pak. Oh ngawur apa-apa, wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Selama mendem to. Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Iya. Wah, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran Mas. Iya. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono adik rapi, terus dia anake legit ngono. Iya. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma terus Wijaya. orang-orang kok rapi, terus Heeh. dia anak Legit. Oh, legit kuwi ditampilne. Ya,
Ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki. Rupane iki lho. Oh, nggih Member mirip awakmu. gitu, Pak. Mirip. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Yo sing mesra no, pacaran kok ora mesra. No. Asoy. Iya. Congpe panas. Pacaran sudah selesai, dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Ya nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deni Ken. Mbok De,
Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa apik ya, Mas. Iya. Maksudnya